Wah, adikmu telepon. Halo. Ini lo Kang, aku hasilnya ya pengen rapi. Tapi Ora karo oleh rabi. bayu gue ora oleh. Jare deh, awi cecile, ora kerjaan. Oh, Piye to Kang iki Kang? jemeneh kowe. Lah wong aku lho ya. Omah yo duwe. Duit yo enek. Kerjaan yo mapan. Ngono wae lho. Karo bayumu ora oleh rabi. Wah, adikmu telepon. Halo. Ini lo Kang, aku hasilnya ya pengen rapi. Tapi Ora karo oleh rabi. bayu gue ora oleh. Jare deh, awi cecile, ora kerjaan. Oh, Piye to Kang iki Kang? jemeneh kowe. Lah wong aku lho ya. Omah yo duwe. Duit yo enek. Kerjaan yo mapan. Ngono wae lho. Karo bayumu ora oleh rabi.